Banjaran Narayana mergo liyan lanang saking senenge apa nasibe den kaya Kresna dadi kyai dhuwur. Ayo ben kedaton ya. Kandhane kang sekat kelawan kembang menur kaesmu winalan koyopan kadi kusuma mangambal nambal moro kusek tumukmu kalau ngormeko lereme popakoro kang kuro satus tanpa banyu kakasan langkung miris wong ketenan anduru kawus Kokrok untuk Kokrok untuk Kangodok gamanipun Yen ana rupa mang iku sok angun tak bumi sing dekat antanging triko sampeyan kira den kok rasa tak pokoke andape pasti jonggo dan tanyo mangan koyo
rasa karo ngomong apa ngene ulun kamrat apa ngene waduh ulun Pak Bukti ulun yo. Okrasana ulun topo. Pangaten ulun wae dipun tampan lho buluk. Kawula meniki. Mugi-mugi dados jimat merepeki dhumateng Okrasana nggih talak brata punapa badhe njabut nyawa kula ora. Dene jeneng ulun bakal paring kanugrahan marang jeneng kita nggih. Yo kuwi wujude pusaka. Pemuli tampan ono. Siji senjata nenggara, loro alugara. Para gage gataman ora yo nggih piye. Kita akan dawuh apa sewu-sewu ben mangu. Pusaka mau wis manjing ora pepekmu diwokan dengan sing rek ngati-ati ditamake njuruk sebrasan lakan sapa pinggir apa sapa jatine jeneng kita kuwi diputrane Demang Sagopo nanging putrane Narendra Mandura dadi Prabu Basudewa kan sikitake lawan bapakku ana ing Widara Kandhang. Waduh, pekaten ya. Bakal saka kuwi nggih kok rasane. Negara Mandura lagi nopo peteng. Kok menawa jeneng sira bisa gawe padhang negara Mandura iki. Sewu-sewu kenging panuwun mugi kula saged madhangaken lampan ing wonten negari Mandura ya nggih. Para gage jroning dina iki. Jeneng sira nonton adon-adon jago sing ana negara iki Mandura iki bisa saged dawuh kula. Panuwun binapa kanugrahan sapa kula Bathara Brahma wujude pusaka ampuh alugara kelawan nenggala ora-ora kowe adhiku bocah kaya Japurawan ganti apa kok mendino kok bekal gaweane ora-ora kowe ngendi dene kakangmu sedulur tuwa wis dene kasetek ora ya. Dari dumateng kadang kok duka pun nara-nara
Kowe tak durung ngerti to. Tapi apa? Dene aku lagi bae antuk kanugrahan saka Dewa. Lho. Wujudipun musa kampuh jenenge ning bola kan alur. Lah kowe iki apa? Kowe iki mung mendina mung begal. Ujune kowe kuwi duwe kasekten kaya iki. Lah jebule kowe kuwi ora duwe kasekten terus uripmu arep dadi apa to ya? Alah. Penjenengan gadah pusaka ampuh kadhe napa pusakanipun. Mungkin kok dudi pusaka apa? Yo. Pusaka metu saka pepek iki boten. Iki pusaka kuwi bolo karo alur. Oh menika. Pusaka ngarepe antem bengkonge nggih. Ya sing apik iki pusaka iki yo ngarepe udah bengkong sithik ini juga sing apik iki. Nek mung kenceng malah ora apik. Yo bengkong iki sithik iki. Lah kuwi duwe piandel apa lah kuwi gak ada pusaka. Pusakamu apa? Oh karo tingane to. Penjenengan mboten kon iki Cakra Baskara. Lah iki sing kaya kembang kuwi. Niki nampun Sekar Wijaya Kusuma. Sing kaya panah menika Kesawa. Terus kasektene apa? Kaya niku kasektene apa? Lah sampeyan mung niku kenging pusaka penjenengan kenging segara aset jujur lah kembang kuwi niki. Iso nggo uripke. Wong mati iso tak uripake. Sing durung teko pesti niku. Lho, apa iso lan kok lho enten manuk kok balange manuk jiblok iki kok uripe. Dalang kok Jawa. Temekane pati ukuli pusaka mangke saged urip malih. Kasekten sing kaya mangkono kowe Naraya. Aku kuwi dingendikani karo Kulon Brama, Gusti. Yen aku karo kowe kuwi dudu putrane pange ya. Bapa Demang Sagopa. Ajeng putrane sinten? Aku karo kowe putra ratu. Ya kuwi Ratu Mandura Prabu Basudewa menika leres. Dados tunggale tiga panjenengan kula kan loro ingkang. Lah, aku iki anake sapa? Ah, kok tak kandhani aja nesu lho. Aja nesu, aja srek, aja runtik ya.